Kanggo bos sang putra Dharma. Oh iya. Mimi Eble. Mugia Jaya selalu. Apa ibu ajat karo bapak ajat. Bapak Kamanuk, Bapak Lurah desa nih. Ya. Orang ketinggalan kanggo para sinoman. Si Web Polres Dermayu, Siapa je? Bapak Pitutio Samigo. Dan ini ngarepan oke. Dalan. Bapak Lurah. Ya. Kanggo Mama Briti. Saya oke. Aduh kakak, wis rong tahun lawas kita hubung. Rong tahun. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Oh iya. Oke halangan, oke rintangan. Alasan duwe anak lan rapi, wayuan kakak liwat. Hey. Jalan-jalan Apa majikan dong? lamun kata Oh iya. bener emang lan bener harapan saya Ini wilayah. tanggung jawab sampean Singi wilayah. ayah sido sayang ayah sido kanggo Bribtu sama anak Anggo majikan dong. Ang Sadul. Kang Sadul matur kesuwun karo Aja kalian lamun. Wawan bengi janjikan antek anti ora niat beli kepengen luru ganti Oba. Oke. ayah sido sayang Arik terus. ayah sido kulare kula pasrah asal sana Anggotamu sing tulang kacang. Kajan urip diwayu kula wis pasrah maklum kula gak ngerti ayah sido duwe istri nanging kepriben senok beli bisa kelarin wis lawan hubungane wis terlanjur sejalan kan kula isi kula pengen dikawin Asik. namun kakak bener emanan bener harapan saya ayah sido kula nunggu tanggung jawab sampean ayah sido Anggo gembel pekandangan. Yo. kanggo keluarga sing pekandangan Oh iya. kanggo keluarga besan sing tulang kaca ayah sido Ayah Sindo. Anggo bos. Apa? awan bengi janji kakak ganti Oi. ora niat beli kepengen luru ganti Anggo Bapak Kaji Udin. Wah. kanggo Bapak Kaji Iya, Udin nembe kelingan. Bapak Kaji Udin. kula rela kula terima salah Anggo Pak RT Calmin. kajan Pak RT kan. Nanti. ilut servis paling sayang maklum kula kan ngerti Oba. ilut servis duwe istri nanging kepriben kula ora bisa ngelakuin wis lawas hubungane wis terlanjur segala kan kula isin senok pengen dikawin aduh kakak emanan bener harapan saya kula nunggu tanggung jawab sampean ilut servis aku ilut servis sayang ilut servis ayah sido
pasrah.